Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing video niki kula bakal jelajaake kepiye carane gawe udeng. Udeng iku model udeng Jawa Timuran. Sing dibutuhke ya mung siji wae. Iki kayak udeng segitiga ngeten iki. Nek mboten gadah ya udeng segi empat iku dilempit nganti bentuk segitiga ngeten iki. Kang pertama iku udenge dilempit nganti tekan kira-kira semene guys. Tekan semene. Wis dilempit. Nek nglempit ini iki udeng di kenekno. Iki ambane sesuaikno baduke jenengan iki. Ini terus di memburekno. Terus mengarep maneh. Terus nganti tekan kira-kira iku mau. Udenge iki sadurunge dilempit, udenge iku diumbasik terus disetrika cek penak lempitane ya. Iki terus nganti tekan gen kuwi mau. Nah wis kira-kira oleh samene. Ku di dek gawene teko ngarep memburi ngene. Nah kan ini kan iku sing pinggir kiwa iku sampean dekek gini liwat nisore. Nah ini rapekno iki. Sampean rapekno muter ngene. Nah iki ana iki sampean cakot. Ana iki sing pinggir tengen iki kan ana to. Ngene iki. Bahkan ngene. Sampean tarik tekan dhuwur ngene. Nah. Iki ditarik. Bagian iki ditarik. Nah ini. Harus rapi kok. Dikira-kira wae. Nah, ngene mati ikine motive niki muncul. Ini. Terus nanti tekan budi. Terus sampai rapekno wis. Rapekno. Nah wis. Iki kurang. Nah, iki lek iso pas tengah-tengah iki. Tengah-tengah ini ditali. Tali sembarang bos karepe jenengan penak kepiye. Kira-kira aja sing-sing mencik di ndak mundur tali ini. Terus iki sing wis kok. Ini sampean iki sing cilik sampean lebokno rene. Ini selempitno nggih. Bisa iki. Kirane cek ben luwih rapi, ben rancul. Terus sentuhan terakhir dilapekno ini. Sing niki kan enten kan koyo ana ini kari rapekno wis. Sampeyan dilapekno. Iki terus ngene. Wis dadi kurang luwih asile ngene iki. Nah. Iki udengan Surabaya niki wis dadi iki nek dienggo napa biasa ya. Niki kena dienggo dolan kalian dienggo klambi sembarang, Bu. Jen iki udengane nom-noman biyen nika nalika perjuangan niku. Nah, wis niku mau tuntunan kepiye carane gawe udeng iki. Mantap mugi bermanfaat kagem jenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.